Terima kasih.
Sampai
versi Jawa Barat. Terima kasih.
sih ki rebutan nyuting aku. Kok rebutan kok? Saking anune apa piye? Padha lemune lho iki kok kan mangan tempe kandang. Bengok iki. Oh, kok iso toko tempe bengok? Kowe eh? Dikarbit mau wingi. Apa iya? Mosok tempe beko. Tempe beko. Iki mergo pengen golek sing curu. Dadi iki para lemu-lemu iki perhimpunan lemu-lemunan. Kenek dinggo weden-weden apa? Ya weden-weden iki lho. Aduh Gusti ini gawe giris ya gomburi seragame anyar nduk alhamdulillah.